Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati. Dalu niki kawula husnudzon teng ngarsane Gusti Allah. Niki muga-muga panjenengan sedaya sing rawuh teng mriki muga-muga wong sing termasuk kriteriane hambanipun Gusti Allah sing damel kaapikan. Allahumma. Dalu niki kawula kali panjenengan memperingati cara nikune enten acara walimatul khitan. Nang walimatul khitan niki termasuk khitan niku nderek tindak lampahi junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sing pertama. Nah, nang walimatul khitan ku ana majelis taklim ngeten. Niki sing rawuh ora kurban jenengan tok. Niki teng kitab Fadhailul Adkar niku tingin dikaken situna alfi malakin. Enten sing ngendikan sabnguna alfi malakin sing 70.000 70.000 malaikat niku nderek rawuh teng majelis niki sing tujuane mangke yastaghfiruna arep nyuwunaken ngapura ring wong-wong sing pada rawuh niki. Dadi kula husnudzon panjenengan budosane kaya ngapake sedurung eneh asal diniati golek ridhone Gusti Allah, muga-muga bar acara niki panjenengan arep diambrolaken dosane. Aja mending bar pengajian ngaten niki metu kang tretekan kok dilalah mati. Niki wong sing termasuk mati syahid. Wong sing mati syahid ora jarate mlebu neraka, mesti mlebune swarga. Mulane mbok kepen mlebu swarga gasik ya bar kakene langsung ora. Artine muga-muga sing paling penting uli maghfirah Gusti Allah. Di ngapura dosa-dosane. Nah niki wali matul hitan niki nderek tindak lampahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng Quran niku wonten a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa auhayna ilaika anittabi' millata ibrahima hanifa wa auhayna lan wis wahyu akan sapa ingsun Allah ilaika maring sira Muhammad anittabi' supaya anut sapa sira Muhammad millata ibrahima maring agamane Nabi Ibrahim alaihis hanifan kanthi condong niku ngoten nggih. Dadi Kanjeng Nabi hitan niki kon derek tindak lampahe Kanjeng Nabi Ibrahim. Sejarah hari ini nggih. Dadi Kanjeng Nabi Ibrahim niku nabi sing dihitan. Nabi sing dihitan guli dihitan wa firiyatin enten sing ngendikaken 80 tahun bene dihitan. Utane wong basah mriki nek 80 tahun bene dihitan apik tone lho. Kaya napa daging niku basur alot niki mbiyen kulit hitan mboten ngagem laser napa ben Nabi Ibrahim ngagem bel jarek ngagem bel nek adik-adik dihitan ngagem bel gelem ora niki mbiyen kok nah intine napa hitan niki Kanjeng Nabi nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi Ibrahim intine hitan napa hitan niku sing genah sing marek nang resiki najis apa niku wis genah tapi sing paling penting ketika lare niku diketok nyuwun sewu kulupe niki komedal getih niki tanda pengorbanan getih niki tanda pengorbanane bocah niki artine wis kudu siap liiklai kalimatilah ngurip-ngurip agamane Gusti Allah tandane pengorbanan long niki ibune niki sinten Muhtarul Rizki niki wong dereng carane kune dereng lairaken be sampun pengorbanan kok ngene napa mboten ibu-ibu niki pengorbanane luar biasa lho ibu-ibu niki dilalah nikah kok dipun paring Gusti Allah hamil subhanallah ana wong wadon kok hamil niki Gusti Allah agi ngangkat derajate sing luar biasa. Wong hamil wong wadon niku nek awan niku ketone maem nggih niki kaya dene wong agi puasa. Subhanallah. Ketone maem tapi kaya wong puasa. Ketone turu wong har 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 ngorok tapi kaya dene wong qiyamul lail. Ambekane mau wong sing hamil niki ngetokakene kaya dikir aring Gusti Allah, maca istighfar aring Gusti Allah. Ngedhote niki maca subhanallah aring Gusti Allah. Mulane janjane nek wong wadon ngerti kaya iki janjane sing apik wong wadon niku cirine wong wadon cerdas kuwi metengan
Cocok ora, Pak? Artine niki ya Allah. Oh, waduh niki luar biasa. Lah keton-ketone ibu-ibu niki, Bu. Bu. Ki, Bu. Bapak kek. Pak. Pak. Esuri muk, Pak. Utawa ditakoni menapa. Ketor-ketore nek ibu-ibu karo bapak ditung-itung. Dosane luwih akeh ibune apa bapake ya? Ibune. Bapake ora gelem ngakoni, Bu. Nah, ketone nek ditung ganjare luwih akeh ibune apa bapake? Ibune aja omong bapake banding. Jelas ibune. Ibune wis gendha, bapake ora hamil, ibune hamil. Lah ibune ketika hamil niku ora tau sing jenengane napa? Susah orang apa gitu tetep digawe enjoy mawon nggih Bu nggih. Apa pernah susah Pak gentenan Pak lah wis angkulane bot papak. Apa tahu ya ora. Subhanallah. Bun. Intine niki heta niki derek tidak lama ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sing pertama. Dan terus sikapi kali niki. Nyuwun sewu kalau tak talet. Ibu-ibu karo bapake basan apa mboten? Basan apa mboten, Bu? Mboten nggih. Karwane jenengan basa mboten, Pak Ali? Alhamdulillah. Janjane basa niki sing pertama sejarah niki kita nggih, kita niki nderek tindak lapang aja. Sing kaping kali, basa niki termasuk tarbiyatul aula. Mulangi anak, ngoten nggih. Kira-kira putrane jenengan kali jenengan basa napa mboten? Mboten. Masalahe nyuwun sewu teng rumah tangga niku mboten enten nyuwun sewu niki senajan kula dari rumah tangga ora anak contone, ngoten nggih. Nek anak contone ibune kali bapake basa. Niki ora mawi diperintah mesti bocahe niki basa. Gino apa mboten? Nggih. Termasuk basa niku min ikromati zaujah teng kitab Zubdatul Wahid ini kemudian ngormati nevo bojo wadon mari bojo manang ngormati niku sing pertama sing keloro bahasa niku akeh banget fungsine termasuk ngurangi padu ya nggih bahasa karo padu angel wonten nggih jajal bae ngono. Lho kepripun bapak, lho ibu kepripun, lho kepripun kepripun, lho sidare ora sida patu pala guyu. Niki termasuk. Lho termasuk tarbiyatul aula. Kadang-kadang bocah niku kurang adabe wasane teng wong tua niku kadang-kadang ora di apa? Di belajari bahasa ba gua kula ora diutalaken teng pondok kayane mboten saged bahasa. Kula diutalaken teng pondok biar SMA diutalaken teng pondok. Barangkatan kulo teng pondok niku dipelajari teng kiai kan bahasa nggih mboten monggo mbah mas jenengan mam kulo tak dahariin gemien dong tak sik wali-wali siki ampun Bu monggo jenengan dahar kulo tak mam ampun badok nggih mam mboten niki termasuk di apa cara niku belajari anak kadang-kadang bocah niku nek ora dipelajari nyuwun sewu kejadian wonten mriku kulo diceritani anak bapaknya tes dahar berikutnya ada upahnya dilalah anak tamu gulingnya mutna mainnya pol pak gue nak cocok terika ada upah nah dekat itu ini kan isinya sih dan orang tua bener gak ya ini sing pertama ini derek tidak lama ya Kanjeng Nabi Muhammad sing loro ini bahasa ini termasuk cara niku dek belajari aring bocah mulanya mau sarang-sarang ini termasuk ngormatine bojo wadon aring bojo lanang. Niki nek bojo wadon kok ngormati bojo lanang kok sing lanang rido. Nek sing lanang rido niku Gusti Allah melu rido. Dadi urutane ngeten. Dadi bocah anak niku suwargane anak niku tergantung kali ridone tiyang sepah. Tapi nek suwargane wong wadon niki tergantung kali ridone sing lanang bapak seneng banget yes yes tergantung rido aku ya sing anak niki lho anak kok nganti wani aring wong tua awas niki
anak wanyaring wong tua, subhanallah aja ngarep-ngarep lebu suargane Gusti Allah, ambune suargane Gusti Allah bae ora uli. Mulane sing kena anak aja ngantik wani aring wong tua, ngormati kali tiang sepah. Nek kepengin uli ridone Gusti Allah, uli ridone tiang sepah. Ridollah fi ridol wanita. Ridone Gusti Allah tergantung kali ridone tiang sepah. Bon. Nah nek suargane wong wadon anu tergantung kali ridone sing lanang. Bu. Bu. Ibu. Kula husnudon ketone wong mriki ya termasuk bojo sing salihah. Nggih. Salihah. Pak. Pak. Mantan urip ya, Pak. Biasanya cuma saya bapaknya ibunya kali bapaknya biasanya naik badai kesa atau putih-putih biasanya pamitan rin kali bapaknya nopo mboten bapaknya sing tak tahu ini bapaknya pamitan apa mboten pak pamitan ya alhamdulillah ibu-ibu biasanya pamitan kali bapaknya pamitan alhamdulillah guli pamit kali salim kali bapaknya nopo mboten ya kompak temen ya. Guli pamit kali salim kali bapak kali dicucup tangane bapak napa mboten iki? Mboten. Mboten nggih. Janjare nek jenengan pirsa niki niki juga termasuk tarbiyatul aulad mulangi apa anak niki. Dadi nek nucup tangane sing lanang niki tenggene kitab Subdatul Wangidin niku kitab alit-alitan mawon niku juga ganjarane kaya dene nucup hajar. Jenengan sering pirsa nggih? Wah, dadene nucup hajar aswad. Makane wong sing nucup hajar aswad niku terusipun arep ora kenang dilatane geni neraka. Nah, siki nek ibu-ibu kepengin nucup hajar aswad sing asli menika nek misal haji niku nyuwun sewu belum tentu bisa nucup, nong desek-desekan pirang-pirang wong. Mulane kadang-kadang nek cara niku nek kula pernah nderek manasik. Nek carane kune saking aduwe kon carane kune kados iki tong iki bismillah wallahu akbar utawa iki dicucup saking aduwe ora bisa dicucup. Nah jenengan wis tau mriku napa dereng iki dereng pun daftar mriku dereng. Nah niki nggo idip-idip carane kune nicil Hajar Aswad ya nucup tangane bapak riyin aja mending tangane bapake kan anu sering-aring sawah nggih warane wireng insyaallah ya luar biasa niki wis netepi Hajar Aswad. Hajar niku watu, Aswad niku ireng. Dadi bapake misal nggih mangke bar niki ibu bapak-bapak siap-siap mbok tangane engko dicekel nang ibune balik pangkene siap-siap. Dadi bapake misal kondur saking sawah si lelepat-lepot gawa pacul ngoten nggih. Lah ibune langsung bapaknya kondur langsung standby disalami assalamualaikum salam langsung ngerti bapaknya kesel nggak apa pacul garan pacule bapaknya cekel baik pacul subhanallah cekel kesel sih langsung dicepeng tas loh bapaknya dicucuk mah lho ganjarannya pada benar itu Hajar Aswad dicucuk asal ikhlas apa orang biasanya dicucuk mah bapaknya pengertian kayak bojoku jan barang pengajian jadi bojo sing solehah banget niki lah anu duit sing kang kae bu mau majul diwekna ngotuku sing dipuntir mudut apa jenengane ke lho nek anak wong wadon ku gelem ngormati wong lanang subhanallah niki Gusti Allah melu rido nek wis Gusti Allah rido lawang pitu-pitune swarga kebuka Allahumma amin mau jenengan kepengin mlebu swarga nggih pengin jenengan kira-kira ditakoni kewese dadi ahli swarga apa ahli neraka jawabane dadi ahli swarga apa ahli neraka ahli swarga. Lah kira-kira ngantik urip seprene, ngantik gedene semene, kira-kira ganjaran karo dosane luwih akeh ganjaran apa dosane ya? Dosane nggih.
Berarti sing akeh dosane kira-kira kaya wis dadi ahli surga apa ahli neraka ya? Halo? Kaya wis dadi ahli surga apa ahli neraka? Neraka. Allahumma. Ya Allah. Nah, sing terakhir iki sarang-sarang muhasabah. Ngoten iki muhasabah. Ya Allah, kat biyen nganti uripe seneng ketole urip nganti seprene akeh umure ternyata dosane karo ganjarane luwih akeh. Dosane. Senajan akeh dosane tapi kepengin mlebu swarga, senajan kepengin mlebu swarga tapi akeh dosane. Senajan akeh dosane tapi kepengin mlebu swarga. Mulane sing terakhir sarang-sarang nyuwun teng Gusti Allah muga-muga pikantuk husnul khotimah. Nah, kuncine ahli swarga niku kali seneng jaluk ngapura, seneng aweh ngapura langsung daku ketone kondangan teng mriki ngene pangkadese kondangan bali kondangan yuk nikah dia pak. misal uli tempe karo bistok yuk. Ya dirasani ya menculat maning sodako eh ketone mau naik kadese mantep pepol is gawa kocok kondangan dahar rampung dari balik kondangan ditiliki melaku bareng yuk nikau dia ya menculat maning si tante mula ada kunci dia sedang jaluk ngapura belum tentu nyumun sewu si ketone sodako ngamal saya gi sing tahun bingi ketone ditariki dalam pengajian unyung bawis narik pertama ikhlas tahun pertama gari keloro ditariki man lomo tangi bawis kau nariki ditariki mani ya menculat mani sing bingi mulane intine seneng jaluk ngapura pun ngamal nopo mau ni terserah Gusti Allah di, apa dine ganjaran aporan tapi sing paling penting di ngapura dosa dosane mulane kuncine ahli swarga seneng jaluk ngapura aweh ngapura ahli suwarga senengin jaluk ahli suwarga senengin aweh dah senajan ora duwe kemana krungu ping loro kayaknya mau begini aku belajar negara senajan ora duwe duit kena-kena duit-duit money senajan ora duwe dosa duit senajan salah oke teka ora pas money langka apa lo mau tadi apa lagi. Nah, mari kita bunyikan bersama-sama siiran ahli suarga. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang termasuk ahli suarga. Allahumma amin. Mari kita bunyikan bersama-sama 1, 2, 3 ahli suarga senengin jaluk pura ahli suarga senenge aweh pura senajan ora duwe dosa senajan salae langka sholatullah salamullah ala toha rasulullah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah wong sing muda maring sing tua jaluk pura wong sing muda maring sing tua jaluk pura wong sing tua maring sing muda aweh
ngapura kambindong ngakena wong sing tua maring sing muda aweh ngapura kambindong ngakena muga-muga mlebu suarga ditoh nasik saneraka muga-muga mlebu titoh nasik saneraka sholatullah sholatullah mullah ala toha ala toha lillah sholatullah salamullah ala yasin Habibillah sholatullah salamullah ala yasin Habibillah bojo wadon maring bojo lanang jaluk suaranya ngirikannya ngiliri apa ya bojo wadon maring bojo lanang jaluk pura bojo lanang maring bojo wadon aweh ngapura kambindong kena bojo lanang maring bojo wadon aweh ngapura kambindong ngakena muga-muga mlebu suka titoh nasik neraka muga-muga mlebu suka titoh nasik neraka Allahumma amin seneng anjaluk ngapura aweh ngapura biasanya nek ibu-ibu kali bapaknya badhe sarean tukang ngapura-ngapuran apa ora nah mulane bar niki nek kepengin dadi ahli swarga njaluk ngapura bojo wadon aring bojo lanang mungkin nggih sing biasane bapaknya karo ibune guli sarean ungkur-ungkuran nggih mungkin adep-adepan ngoten nggih adep-adepan ibune nek plak bapaknya disit pak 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 berisik jam 11 rampung-rampung apa jare bu aku njaluk ngapura ya pak aku akeh dosa ade karo Rika jare nek kepengin dadi ahli swarga seneng njaluk ngapura pak aku akeh dosa ade karo Rika pak innalillahi teko kaya kowe bu rata-rata unde minta di apa ora aku akeh dosa ade pak njaluk ngapura bapak kek aja gaya dijaluki ngapura gaya iya bener kowe wong wadon kowe akeh dosane karo nyung kudu bener njaluk ngapura aja pada-pada ngakoni akeh dosane pada-pada ngaweh ngapura ya iya bu aku yang njaluk ngapurane ya bu akeh dosane karo Rika biyen biasane don pengantin anyar sering terjujuk naring salon barang sing pengantin bodoh sarang njaluk ngapurane ya ya pada niki seneng jaluk ngapura aweh ngapura ninine karo kakine yang gigi biasanya nek tenggene kulo mbah-mbah karo nini-nini sareane benten sih nek mbah niku teng bale ninine teng pedangan nah niki digabung nggih ninine karo kakine digabung mungkin nini wadon nari kakilan jaluk ngapura di ngapura disit Nini nene pelakaki neki, ki, orang tuh untuk, ki, ngapa nih? Ki Marta meraktek nani nini nih angel ki Marta. Aku jaluk ngapura nih ya ki, kepriwes ini, rikawis kerasa arep mati apa? Orang aku akeh